Mbak Mulat, Mbak Nina, Mbak Ria, tambal ban yo. Ya. Si metu iki Mas. Wah, sing lagi fenomenal. Nina, Mbak Mulat, Mbak Ria. Ria, Mbak Ruby, ayo sisan ini. Ayo Mbak Ruby, Mbak. gini. Ya. Ayo sisan ini pokoknya. Pak, aku melu ya, Pak. Ayo cucuk karo sing anu kok. Ora apa-apa, Gus sanggup poso. Ayo, dipakai semua biar kelihatan jadul. Ayo, dipakai. Ayo Jan. Wah. Ayo. Ayo, dipakai kakak-kakak. Ayo. Lho ngene iki lho. Kompak. Jadul banget nek Mbak Ruby iki. Ayo. Lagu sing fenomenal ya, Mbak. Nggih. Menika sing anu sapa, Mbak? Lorenza. Lorenza. Nggih, kuwi lho. Poso niku jadwale 13, Pak. Welok. Nggih, sesuk ajeng luruk ku lho. Wah iya. Ayo. Waduh. Dan tengah ning tengah. Lah iki Mas Gareng di Mas Gareng ini. Baru Kuwi dasere bojone. Aduh yo. Kuwi lerekane iki lho. Kuwi dasere sapa kuwi? niku kathahe bojone, Pak. Ayo. Nek ngono ki jenenge sapa kuwi? aku tenan Mas. Nek ora nang bero ora edan ngene iki aku Mas. Iki tenan ya. Wah iya. Ayo Bu Ruby. Kok sik. Aku iki kathoke mbok yo dilereke kuwi lho. Iki lho Mas. Nah. Ya Allah, ora sedeng kok. Ilah ora sedeng kok. Iki apa? Ora genah. Gila nih. Tak benake, Dik, gelem ora? Niki Pak Jalu, Hah? sindene jenengan. Iya. Wes pokoknya nganu sanggup poso. Ayo. Coba Mas Gareng disiapke Mas Gareng. Tinggo. Mbak Ruby tinggo. Wes pokoke dinggo. Semua kacamata dipakai. Dipakai. Kacamata dipakai. Dipakai, Mbak. Ayo dipakai. Ketertib ndereke Mas Jalui tertib. Ya. Waduh kaya bengkel las. Ayo. Disiapke Mas Gareng. Oke, untuk para penyanyi Ya. ya, siap gerak. Wah, ya. Siap. Ya, luruskan. Luruskan. Lurus. Kowe iki ngalor-alor kabel iki ngapa lho, Lek? Kowe rada maju, mulat. Oh, nah, ojo iki kok offset ngene iki nono. Semono baik. Oke, lurus ya. Lurus. Adik-adik TPA nanti jogetnya yang jadul. Iya. Jadi Iya, Kakak. Iya. Piye? ngene pokoknya nek ngantek iki mestake rong suwek aja nganti leren ya. Mas Jarian ki lho, Mas Jarian. Sudah siap ya? Sudah. Ini angka berapa? Salah. Lah berapa? Ini 5. Kok bisa? Siji sing ngadeg, papat sing turu. Lho berarti ya 6. Kok 6? Lah iki gagange. Oh, berarti 8. Kok iso 8? Ki wae. Gila nih. Ya. Ayo. Yuk tambal ban. Oke, ayo dipandu Mas Gareng. Oke, satu lagu di tahun 70-an kurang lebihnya. Lagu lawas. Ini namanya lagu Tambal Ban. Iya. Ya, mungkin era milenial sekarang belum kenal, makanya bersama Ki Jalu Tomo Pandoyo kami perkenalkan lagu-lagu lama. Ya. Supaya apa? Milenial boleh, generasi Z boleh. Betul. Namun kita harus tetap mengingat yang namanya budaya supaya apa? Kita semua tidak kebablasan. Ya. Oke, bersama Campur Sari Nyonggo Doso. Nyonggo dolar dipersilahkan. Ya.
Nyongko dosa. Lagunya Tambal Ban. Yo. Ayo Pak Ruby. Asik. Say. Ayo Mbak Ruby. Aku iki tukang tambal ban. Golek pangan, duit sing halal. Paton pokok, Say. sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak gagalan. Duit ning kantongan, wayah bos wetengku krasa kroncongan. Ayo Mbak Ruby. Semuanya nyanyi. Majedor, majedor, majedor. Ono ban pecah, iki rezetine. Lagi ya. Majedor, majedor, majedor. Ban pecah maneh. Isu-isu rezekine tambah lumpur. Oe, Tambah lumpur, oe, Tambah lumpur. oe, Tambah lumpur. oe. Tambah lumpur. Ayo yo. Aku iki tukang tambal ban. Yo semuanya. Uripe sandalan-dalan. golek pangan, duit sing halal. Paton pokok kanggo sandang lan pangan. Aku iki Tukang tambal ban, rezekine untung-untung
Wah, jos. Obah oleh. Wis ta? Wes. Wah. Kepenaan iki ngantekan. Iya, Jan. Wah, totalitas tenan kok. Hebat iki. Piye ngapa neh? Hah? Ngapa neh? Wong jadul dhisik lah yang ini. Bila malam minggu tiba, terus Anak muda mencari rencana. Nah ngono kae tunggale ngono. Tunggale sing behaku semata wayang tak gendang dangdut tak ku jemur diambil orang tak gendang dangdut demben. Nyetale radio suara graha pengen sehat minum biomoringa. Masa iklan. Mas Gareng Mbak Eva. Cek, Pak. Mes jam 1 kok tak